mangsil arsa kundur kedaton saking panggen ginepe para abdi bedaya sang nata kundur datulaya. Sumaping paparisan runanggono gawe gelar sira wangi-wangi Yai Setyaki nuwun paredhawu Koko Labu. Rakamu Yai Kresna wis ngendika gandeng kedadian iki ana wong koning Ndrawati dadi wewenange Dimas Setyaki. Mula ora ana alane Dimas tak percaya ndisi ana laku. Yen pancen kudripun Kakang ingkang merpeki pun Kakang ora bakal swala. Ademne sapa kang pinaka dadi piantri sengguni. Yen pancen dasari Dimas Setyaki geduga Dimas Setyaki tak pasrahe supaya ngundurke bebaya. Inggih Rai Derek Kersoten Koko Labu. Kakang utawa nuwun paredhawu. Wis tok budhake para wadyabala sampun Gusti. Sing tertib panjagane aja nganti kang liwake dawuh sing dijaga mbok menawa ana wong kang bakal tumindak culika manjing dadi dom supe banyu. Sekirane wong iku dicubriani kudu diwespadake aja nganti lena nri. Yen pancen kuwi gaweane Kurawa cekelen rasah diparingi pangapura ngestake dawuh sing kepanjun tambing paestu Pranata Sejapara kawula mulih tertib anggenipun njagi negari Ndrawati sing ngalih Tinun tengaring prajurit kon maguru gongso suara tetek ler butul no panjenenganipun Paman Sengkuni ing lajeng tumuli micil saking setinggil negari Ndrawati. Wangunipun kok ragi duka katitik saking pasukanipun. Dos pundi Baladewa? Nyadong dawuh Gusti Patih. Dos pundi dicuni? Pinanggih kalangger Baladewa menapa mboten? Sampeyan niku takone sarana gunane. Pun sampean mang meneng mawon. Oh nggih nggih. Terima-terimake Swatama. Iya, Rama. Sapa ngerti sesuk dadi wong ketrima? Nggih. Ya senajan to kembangane ora urut. Nek
dadi wong ketemu dilalah. Estanipun pancen Baladewa tedhak wonten Ndrawati, mbok bilih sampun rebagan kaliyan Angger Bathara Kresna. Nah, niki wau kula pancen ragi nantang kaliyan Angger Baladewa. Penantang itu jalan panjenengan wonten. Kula tekan ngriki ora mung duta kongkonan pun duta ngrampungi. Yen Angger Baladewa niku mboten kersa kula boyong budi sembadani bangga kula rampung. Mungel kepripun? Durung tendang sampean. Biar kula cekangkangan. Ning mboten napa-napa. Mboten napa-napa, tenang. Ning gumul kula niku kula nibonangi mantu kula nggih pun jegeglek meneng mawon. Ora ana gunane kula di mantu teng ngriku niki. Nggih kaya katen niku dijuni. Oleh-oleh sampean di mantu tangkepan nggih ngoten. Kok gawe wirang sampean? Lho, napa mboten? Genarka semanten pun didhapake karo Sarjok Suwojo. Dicolong Udawa kok mboten kena darani kaya katen nggih mawon ngoten. Iki sampean ki meneng mawon. Nggih. Perkara niku mantu pripun-pripun to niku pun kula sangga dhewe sama rasa melu-melu. Nggih. Inggih monggo miturut saking ngendikipun Rama Pemban. Yen bab Baladewa menika kemawon boten patos migatos. Ing kedadipun boyong wonten Ngestra menika malah kresnanipun. Lho. Kok malah Kresna? Inggih. Awit miturut saking glendhengipun Puntadewa Werkudara Janaka lan kembar. Menika badhe saged atur tandha tapasta nampi negari Ngestra Sepalih. Nampi negari lajeng atur tandha tapasta dhumateng Rama Penemban Begawan Suryawasisa. Namung kemun Puntadewa nyuwun pados langkung rumiyin Bathara Kresna ing tandha tapasta. Wonten ngriku wigatosipun. Yen Baladewa kemun boten menapa-menapa. Menika mangke yen pancen perlu Kresna ing badhe Kularekadaya. Kula boyong wonten Ngestra, Baladewa malah badhe kula siksa wonten Salebeti Wana menika. Yen ngaten nyemanggaken. Sakmenika Paman Sengkuni kula timanggi. Sinten manggi Paman Sengkuni pun pethaken. Wah, kula pun rada wedi. Kakang Durna pripun? Panjenengan arep kepengin junjung anak lanang napa mboten? Junjung anak lanang kepripun karep panjenengan dijunjung? Mbok menawa yen kepengin junjung anak lanang asatama ben duwe kelenggan, men duwe derajat. Gandeng bapaknipun medhun limendhita. Niku Kang Putra ben bisa duwe kelenggan. Yen bisa nyekel Baladewa ngalahke Senopati Ndrawati pripun? Rasa pitukon werna-werna. Rasa pitukon ijazah barang. Waton iso nyekel Baladewa ngalahke Senopati Ndrawati mangke kula tanggung jawab. Kula tarine riyen. Swatama, Nun. Kowe wani ora kerengan karo wong Ndrawati. Lah ing kula tarus menalah Rama kinten-kinten kula menika wani menapa mboten tandhingan tiyang Ndrawati. Jer Rama menika pepundhen kula temen sang kagungan wawasan. Yen kinten-kinten kula kedah wantun badhe majeng. Wani. Nggih. Kowe golek derajat kelenggan. Gandeng bapak wis medhun, wis ora ndurna saking mingkarek ngumbayana. Kowe saking genti goleke kemoncane wong tuwa sedika. Nyuwun tambeng paestu sing ati-ati Paman Sengkuni. Nyuwun pamit. Iya, muga-muga bisa oleh kami. Nggonmu nyekel Baladewa ngaten. Awak tamu ngendro
angging puncak ngarga andulu ilining tirta kang katon tumegeng telenging benawi sumusuping wana wasa jagat dewa Batu Seto Prajono nuwun paradhaus Kanjeng Dewati wektu dina iki kowe tak parengake mlebu ana ngongkon alas glagah tinunu awit ing pengangkah aku bakal nyiksa Baladewa sakwadyabalan aja nganti Dewi bisa nututi Kresna kang bakal tak colong iya mengko nggonku nyiksa Baladewa nganggo cara apa wae sing tak percaya tunggu kowe sak sampun wonten buktinipun mangke kapareng dawuh kula badhe nenggo Baladewa ingkang dipun siksa madyani kono lan kula sumanggaken Kanjeng Dewati tumrap lajeng kacempung Prabu Baladewa tutke laku engko tak ceklik Baladewa tak reka dayane dimanggaken sing Andulu Stianiku Kerwaniro mangeling ana Stiaki Manduratmu aja wah jebul Stiaki iki ngono ngarepan iya Swatama kowe arep apa tuku kono ngarepan aku tuduno Koko Prabu Baladewa nang ndi awit dhewe ninggalake pepanggan ana negara iso gawe kuceming para pepunden yen soto bakal nyekel Koko Prabu Baladewa kelakon yen iso ngalahke Setyaki kowe ladan keterangan malah kowe sing gawe pepalang ngalang-alangi gun bakal nyekel Koko Prabu arep Setyaki wis kaluka tekan ngendi kalau Kejonopriya jenengmu kanthi sukma kadang dhewe perang setiken dito mimang Swatara bakal blereng wujudmu ora susah kok kan wis leno tiba tangan ora pecah aja lho Setyaki Setyaki pancen tandangi ngiring-iringake anteping tanganku mung disepeleke pisan pindho digawe rasa ning bareng ping 3 ping 4 wis ora dienggo apa-apa ngantem sirah
saya suwe saya buyar pendeleng aku. Ayo soto maju bapakmu kon rene. Weh. Aja ngarep bapak. Anake lanang geduga ngilangi nyawamu keparat. Anggemu bapakku lengganamu. Tambah di kamar bisa tak tapi dada mati tengah. Sampeyan kok lagi bangetan temen kali kok lagi suyah-uyah. Tumese nendang Udawa banter mon, Juk. Maratuwane nimbangi. Men ketok ampuh. Wah, mantuku tendangane ampuh nggih. Mongkok ndi mantu kok bel gedes. Ngisen-ngisen. Sampeyan ra mboten ngerti to dijuni pripun. Ampun bombong sampeyan dimantu Udawa. Udawa nika janjane kali sampeyan sengite kepati-pati. Ah, ndak iya nggih. Wong-wong nendang kali kula nyuwara elek kok. Mungel pripun? Kula niki tiba det dipitak ndas kula nyet. Durna. Kowe mung karo Sengguni ya. Kon rene kon tanding raku martuaku. Ngoten niku. Nek mujenge sirah lan mestaka rak ngajari to kore antemane ndase. Maratuwa lho niku. Lho. Set Udawa niku nyuwara ngoten nggih we labrak. Bagusmu bagus. Gagahmu gagah. Ning kowe ora ngajeni karo maratuwa. Pira bara kowe ngaling-alingi wadine wong tuwa. Pira bara kowe munjung gunem sing apik wong tuwa. Lah kok dadi mah aku tok ancam. Ngono suaramu kok nyengit-nyengit. Kowe nyuwara karo aku nantang Sengguni ya? Mboten. Estu mboten Rama. Jare ngidak Sri Durna nyet.
Sengkuni kowe antemane ndase ngono ya. Iki mestaka. Lho. Kula mboten rumaos. Menika mbok bilih pancen namung kersanipun Bapa Durna mekaten naik istripun kula mboten rumaos. Ewadine yen Bapa Patih Sengkuni badhe mbilani Durna kula mboten ajih amargi penyen perjuit tiyang istri kula perjuit Ndrawati. Ajeng ngejak napa panjenengan? Ya ora apa-apa. Nek iki mau kowe ngrasani aku apa? Mboten. Oh ya wis. Pancen kumbayar iki lambene elek. Dinengke kok ora ngerti. Sak geleme dhewe wae. Suarane karo nyatane iki ora tau cocok. Lah mila menika ning gandeng tekan kene dhewe ben bombong atine. Ayo kowe ora kowe sak kethek tantang men seneng. Mangke dipun loaken marta karo mantu kok do kerengan. Hati kate ora tenan. Monggo merentek. Nah. Udawa. Rasa basa sing seru. Apa Bapa Patih Sengkuni? Rasa tanding Durna musuhmu bapakmu marta. Wani karo Sengkuni sing tak wedeni. Sing tak wedeni. Lakon tibantan sunyur bangim antem pecah dadap ning ora tenan lagi mboten. Kana sing rada ayub. Legari dure manya angel kok dure. Aku ridi ati kate ra bayaran wae semene. Alon-alon ngene iki wae rasane. Men awet kok. Aja seru-seru. Iki yo aku niku tok junjung uncalno men ngebleki Durna. Mangke nek semaput amati mbok yo ben candak. Pejakan dijuni sampean kali kula kok suyah-uyah. Udawa mantu kula jebul digdaya. Kula jotos mboten temom ming dimek kok. Ana perang kok kemringet wae ora ya. Ning goget apa? Goget yang uleng-ulengan ngono goget. Ana mung malah wae kok goget. Utawa maling gedhe. Nek diguang musuh saking ngene kontal, tibane nggih mriko nika langsung mriko nika. Diguang wong saka kono kok iso mbledek wong mlayu. Pancen marata karo mantu panis sekongkel. Udawa lur kurang banter. Monek banter sithik engkar dengkul pas nggon cengel. Iki mung pas nggon geger mah nesu dek. Kurang banter sedidik. Ayo engko meneh. Kuwi kelakuane kok ketiwasan. Mboten nginten jebul bola
ajengaken kadangipun Taruna pun Setyaki lan Patih Udawa. Gandeng udam menika terang yen swata boten kuwawi Kakang Durna kewan kuwirang. Kula semanggaken angger Patih Weksa dan legas kecoklo jangkai. Suranggong kormang saing ronang gononang gonong iki sing jenenge Setyaki apa sing jenenge Udawa? Aku Setyaki kowe sapa? Rangka daming Pura Kencana Pati Gustiku Prabu Dasawasisa. Aku Patih Wersadana. Setyaki urung bareng. Baladewa kon ketok tanding aku. Ora gelem tak boyo ana negara iki bakal tak cekel. Tak rudo paneksa. Kowe kelakon bisa nyekel Koko Prabu bisa nglindhingke sira Setyaki. Wah, arep kanthi sing kadang candak perbatan remuk balung aja bakal bencet siramu. Kula Patih Wersadana. Kuwi Patih sapa? Pengagenipun Patipun Prabu Dasawasisa. Oh, kuwi putrane Begawan Surya Wasisa. Piyambakipun tetep badhe nyepeng Koko Prabu. Usul nembe jutusan kalian kula. Lena kapraitan kula. Pun cokot kados dimawisa. Lajeng kadamu kontanipun katampi Koko Prabu. Wah, keparet. Coba ngasih Pak. Ora minggat ida-idai. Kurang
pira babar pisan Kakang Udawa. Yen aku lan kabeh Wadyabala Ndrawati ke taman bebaya ingkang gegilani kowe mangkene. Swasana peteng kang ora mangerti kiblat, ora mangerti Srati Hyang Pratagapati lan uga ora bisa mangerteni kiblat. Ingkang bener duga lor kidul, duga kiblat wetan kler kula. Nggih kosipun boten saged medal saking wong. Mongko perbahanipun ketinggal ngajri-ajri sinuwun. Wis saiki dikumpulke dhisik ana tengah alas. Kakang Udawa tak dawuh supaya banjur nimbali para wadyabala kanthi ngetok swaramu. Monggo jae padha mirengake swaramu padha kumpul wis ora bakal luput mesti genah ana ngarepe awake dhewe wingi saken mangke kowe badhe ngempalaken para wadyabala. Lan Dimas Jaki uga digoleki mekaten sinuwun. Aja nganti padha wani lunga-lunga saka tring alas blagah bebayane Kakang Udawa. Siksa orang tengah aku ndal tulung alas blagah tinutungul. Sopo kang bakal nuli Baladewa? Sopo kang bakal merbalas enggal adang-adang wis tak gedhe. Buwate sekuni lagi. Panjenengan mati tindak rumiyin. Kalian Gopo Kumbayana menapa dipatih kula pun persoalan iki. Lajeng penyambung kula badhe mlebet Ndrawati. Saged kedah boyong kersa isliku. Kakang Derna Swatama dijabali kali. Ucapono Ndrawati ning pindho Jaladine Kadhar amulat kawontran ing Kukuban negara Ndrawati kaya ketaman Prabowo ingkang damel mirising para wadyabala. Ngegono ketingal wonten mendung kang ngendharu dumurung pun sakinggiling wana Blagatinuru. Nembe kewa sang nata anggrah ita bebaya apa kang tumanduk ana ing alas Blagatinuru. Datan uning kang cumurska Jumantara Prabu Dasawasisa sigra nyandak nata dhuwur kabeta ngambah Jumantara bablas mengking kraton Ngastina.
Jojo Iwan Supono kali sapa wani nggawa karang aku putrane Rama Begawan Suryawasisa Prabu Dasawasisa Kresna ana pareng kowe tak boyo ana kraton mesti kudu ketemu karo pembudhenmu Rama Begawan. Oh iya yen aku pengen pisah karo kowe tak kira ora nganti jam-jaman kowe tak kipatke kudu kontak ning gandeng aku kepengin bakal nyumurpi kaya apa wujude wong tuamu aku gawaran tekan mesti